Karang Taruna. Sing tak tresnani tinggal aku boleh liyane ketemu dadi tangga ngobati ati sing lara uga ikhlas nomo tekan besok kowe sing paling ngerti marang kahanane ati. Biarlah pergi ono kowe sing ngancani Kresna Budaya. Golane yo. Aduh. Kowe sing paling ngerti marang kahanane ati. Aku nggo semangat tinggu sapiloku sing babas milih. Keputusane ngati kinaryo nembangi wangi. Sabar-sabar ngomong aku muga Kresna Budaya, Prasita Audio, Lilik Production masuk yo. Sabar-sabar ngomong
Nggih. Ya. Aku lali. Dan rasane ati kang nandang sing Mas wong ayu tak jaluk ojo selek katresnan pancene tresno kuwi kebak pacobaan. Sarang kalian Wey. Senadyan donya ra bisa nampa bakal tak jaga yen durung kapisah ring kang kuwasa. Mas Bosti kaneng ati dongaku siji tresno iki abadi do dewa-dewa ning asmara amriko ati kawula anggon kula labung tresno datar kendang saking tak pateni kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawiji. Oh, isih nyawiji.
tak pateni lairo tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawiji dewa-dewa ning asmara kuwano ati kawula anggen kula labet tresno datang kendat saking godho tak rewangi tak pateni lair tresno kang suci ai kasunyatan yen to aku sliramu isih